wedhuse yo payu didol. Iya, betul. Itu belum hasil peranakane loh ya. Beda lagi. Kalau hasil peranakan itu kan tabungan. Tabungan. Mungkin yang baru awam ngertine wah ngingudu so anake payu didol. Padahal di konsep dari segi sisinya itu banyak yang menghasilkan cuan ya. Iya, betul sekali, Mas. Jadi kayak mata rantai, Mas. Enggak putus. Enggak putus, ya. Mata rantai mubeng ngene enggak putus. Enggak putus. Di sini kekurangan pejantan untuk kekurangan pejantan. Lah tak didol kok kekurangan piye? Lah cari bibitnya itu ya agak susah-susah gampang loh. Lah tapi duitnya disai kan ya wanteng ngono. Nek duitnya kan ganteng, Mas. Gila, geng. Makanya kan Ini usia 3 tahun. 3 tahun. Nah, namanya siapa ini? Iki namanya Kribo, Mas. Kribo? Ya, tak kasih nama Kribo. Ini ulune memang Kribo ngono ya. Ulune di depan kan modelnya kan ikal loh, Mas. Ikal ki piye ikal ki basa dineh iki. Wah. Gila nyeneng nih wedhuse kaya ngene iki lho. Dempal gulune bak. Butunge ya bunder. Oke geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Cek CMF. Untuk kali ini sesuai request panjenengan semuanya. Ngantek kaya mumet aku. Iya Mas. Kapan yang gene Indra? Kapan yang gene Indra? Beh. Waduh repote Mas ya. Waduh repote iki juragane jane aku karo tengah sasian kae. Aku rene wong belas sitok. Oh pas anu Mas. Yayah ini kira-kira. Pas tanggapan aku balik. Aku tanggapan anakku sekolah. Oh iya. Rene uang blas. Nah, iki geng, sesuai request panjenengan semuanya, kita berada di tempatnya Raja Paceknya Tulungagung di Raja Jerabang. Mas Indra. Sehat ya, Mas? Alhamdulillah sehat, Mas. Alhamdulillah. Rodok nyedek yang wedhus musim apik iki lho. Sehat, rezekine panggal lancar. Alhamdulillah. Piye iki tentang pekerjaan? Tentang pekerjaannya jibak makin padat cuma tenagane sing rodok trouble. Piye geniyo njik semene trouble lho. Anu, kepadatan akhirnya gampang kesel lho, Mas. Tapi ndak ambruk to. Ndak. Gampang kesel. Iya. Usia sik 29 rek. Kok ya wis sambat. Tidur ndak kena, Mas. Tidur ndak kena. Nih pernah masuk konten kita di waktu usia Jemoko ya. Oh, Jemoko Mas iki. Terakhir aku rene iki pirang tahun to, Jan? Setahun nenek. Setahun nenek, Mas. Setahun nenek ya. Elingku kae arepe hari raya kok, poso. Posoan ya kae ya. Ya 1 tahun lebih lah, sekitar 1,5 tahun mungkin. Sekitar 16-an sasi ya. 16 bulanan. Dan hari ini kita berkesempatan lagi main ke sini disuguhkan dengan pejantan yang sangat indah. Oh, kebetulan pas dijemur, Mas. Pas di PP. Diguyang lagi nggih? Sing dibuyang sing iki Mas lagi. Oh, sing abang. Mas iki. Iki paling yo 2 hari lagi diguyang. Mandikan. Oke. Langsung ke tajuk topik ya. Siap. Nah, Mas Adra. Iki kan ganteng yang ini. Dan jargon panjenengan kan merah. Nyapo seneng hari iki. Mas Teh seneng kan iki kok awet ning kene ngono lho. Oh gitu. Gini, ceritanya gini Mas. Kok seneng karo iki walaupun warnanya kayak gini, tapi dia kan terlahir dari genetik induk warna merah dan jantan merah. Oh, iki Pak Mboke abang. Pak Mboke abang. Heeh. Lah kok metu ireng? Kebetulan kembali warna kayak gini mungkin nurun mbah-mbahane mbiyen. Oh. Tapi aku punya keyakinan gini, Mas. Kambing ini nanti kalau di breeding keluar anaknya jerabang lagi. Balik nih. Tapi kenyataannya keluar jerabang lagi, Mas. Yang sudah keluar. Iya. Jadi keluar jerabangnya tuh hampir 70%. Rata-rata merah lagi. Merah lagi. Tapi jam terbang ngawine iki abang apa ireng? Induknya apa anu? Sing dikawin iki, induke. Sing dikawin iki Mas yo, induk ireng iso metu abang. Hah? Induk putih ya iso metu abang, Mas. Halah. Roso berarti ya, balike. Balike roso. Ya kok iki iso nyolowet ireng yo, balike nandi bi? Iki mungkin kembalinya ke anu Mas, ke kakek jantane ini. Wow, bae ireng. Ya, bae iki kan banyak hitamnya, bae iki. Iki lho. Senine ngopeni wedhus seni ngene iki lho, geng. Dan hitamnya ini kan dimbangi di pucuk. Pucuk iki basa Jawane ya. Jadi ujungnya itu kan ada warna merah-merah ya, Mas. Iki lho. Iki arep abang Jawane iki, geng. Arep abang Jawane. Tapi kalah karo irenge ya.
Iki ujungnya kan ada merah-merah. Iya merah-merah iki. Iya merah-merah. Dek sini saya tes induk 4 itu 6 ekor keluar jerabang terus, Mas. Iki Iya. bojone ireng, Bojone ireng. abang manggan yo. Abang terus. Wah. Lho, Tapi geng. yo dadi duit pisan. Wis dadi duit. Kuwi sing paling penting. Kuwi sing paling penting. Nah, maksud saya tadi kan ini loh, geng. Ini ki biyen cek jemoko paling setahun setengah penake waktu usia karo tengah tahun lek. Iki mau Iya. piro saiki? Sekarang kurang biaya 3 tahun, Mas. Kurang lebih 3 tahun. 3 tahun. Berarti awake dhewe gak rene, geng. Ini sekitar karo tengah tahun. Ya cek jemoko ya kayak. Iya, sik jemoko, Mas. Posisi belum puel. Pas kae yo. Belum puel. Kirencang sorandu kono kae cilik ora geng kono. Zaman sik kene sik belum dipaping, Belum Mas. dipaping, cek lemah, Cek campur lemah. suket, Iya. ya toh. Terus kandang iki cek Belum jadi urung cek masa proses ya. proses Nah, kayaknya. sekarang sudah dempal seperti ini. Luar biasa. Konsisten perawatan di peternakannya Mas Hendra Chandra. Terbukti bahwa tidak hanya direh kono aneh, tapi perawatannya setiap kita buat konten di sini. Dan aku mau telepon merasa urung ngarep rene. Telepon, Mas, aku posisi sik nang unut, Mas. Telepon kan wis teko kene. Iya. Maksudnya, Mas, kapan enek wektu aku arep konten rono, aku omong mbok gak. Omong, Mas. Masa omong? Kapan? Ora omong aku mengke. Ora omong tapi jujuk, tapi omongnya wayah aku nang. Iya, kuwi. Berarti kan tidak ada rencana packing ku arep diparani terus digoyang kan ndak. Enggak ada. Ya, Nggak, jadi rencana enggak ada. aktivitas setiap hari memang seperti ini ya. Konsisten, Mas, rutin. Aktivitas kayak gini konsisten harus. Konsisten. Terbukti. Buat ngawin-ngawin dalam kondisi coro klambi ngono ya klentekan plastik jadi pres. Iki kok sing dikawin wedhuse barang iki kan marem lho ya. Betul, Mas. Lek sing ngawin ki mang lanange posisi top perform kan ya sing wedoke barang sing duwe kan marem. Ajane cara ngelungne mahare kan wah arem. Arem duwite iki ndak emak. Iki kok sampai awet yo ora enek sing ngenyang apa pancen ada penawaran betah. Iki wis enek sing kenyang, Mas. Oh. Jujur wis enek kenyang, tapi aku sik rada betah iki. Lah iya. Kan teplok kae, geng. Ade pernah gelar pejantan nih ning omah lawas ke piro ya mbiyen jaman sakmono ya. Yo, iya, Mas. Nek 18 per enek ya. Lek zaman sakmono sekitar 18 ekor kambing. Udah. Awet-awet, geng. Lah di konten Mas Hendra ndak kuat ngempet, tapi dadi iki aja takon Nah, dadi iki sak didek iki sak lek kita sut kok ngarep wis luar biasa perubahannya. Sampai rene kae depan sih belum jadi. Alhamdulillah sekarang wis ning kira-kira dilungas kono dipaping sak rono pager besi pager besi rene bingung lek enek wonge, geng. Lah digembokno lah. Gembok. Oke, itu hanya kilas balik yang dulu. Sekarang ada berapa pejantan yang ada di kandang ini? Dek, jantan iki tinggal lek ndak salah Mas ya 1, 2, 3, 4, 5 ekor, Mas. Ya, 5. Karek 5 ekor. Masalahnya kemarin waktu hari raya tuh kalah karo ditungi duit. Duit. Aduh, Asli dari duit kabeh. dadi duit ya. Ngetokne piro besaran dengi? Kemarin besaran 4 ekor, sebelum besaran 1 ekor. Itu 5 ekor. 5 ekor. Iya. Bah, kelong 5 loh, geng. Kelong 5, Mas, 5 ekor. Iki tapi yo kudu ndang gremet-gremet anu lho iki. Oke, wis teleponan neh kae. Halo, Mas, piye, Mas? Guys, wong ngawik nih tok kae geng isine. Halo. Lho, kae. Halo Mas Chandra, Waalaikumsalam, piye, Mas? Nah, kae. Ya si krungu suara speaker masuk kene. Iso engko sore, Mas ya. Sampeyan serok ya. Lah. GG, semua. Lek cara wonge sing panggilan ngono piye ya jali, bayangkan. Panggilan lagi. Yo, Mas. Kipit. Daerah mana? Daerah ngendi? Nanti sore jadwalnya. Daerah ngendi kuwi? Nanti sore yang baru telepon ini orang Tanon, nanti barengannya ndek Tapan sama ndek Antru, Mas. Tulungagung apa ya? Tulungagung. Tapan Tanon itu Tulungagung ya? Tulungagung, satu arah, Mas, nanti. Wah, berapa pejantan yang dibawa nanti sore? Nanti bawa 3 jantan kayaknya. Nah, Ki geng, karo tengah tahun oke sing lali. Mungkin yang belum lihat. Nah, di peternakannya Mas Hendra Chandra ini konsepnya, kalau mungkin di tempat lain
mendapatkan uang tanpa kambing itu terjual dengan mungkin mengolah susunya. Tapi kalau di sini wedhus utuh yang dimanfaatkan apanya, Mas? Ya perkembangbiakannya. Lah kalau Arep ngomong ini enggak penak. Perkembangbiakannya dalam bahasa AEDW sehari-hari penake wong ngomong dibuat jasa kawin ya Mas ya. Iya Mas, jasa kawin. Kalau ngomongin untuk bahasa agak maju perkembangbiakane. Mas. Karena wedok tok tanpa lanang ya gak mungkin meteng. Betul. Lanang tok tanpa wedok ya gak iso meteng. Di sini ada banyak pejantan yang memanfaatkan piye ya engko dalam wis anggapan sisi positif ae. Ya, tapi kambing itu dunceki Mas ya, asline dunceki teko pok iki kabeh duit Mas. Pangkat dadi duit ya. Jo Mas, lek gelem ngonceki ya Mas. Srintile ngene iki. Kabeh dunceki. Apalagi beliau juga merambah lagi ketoke ning dunia pertahanan nah iki ketoke iki. Lah ngono. Doain aja Mas. Tuku lemah ae kuwi. Doain saja. Jadi kohenya bisa digawa nang Tegal ya toh? Terus apa ya iki? Kemandiane iki wis pejuwe lah penake wong-wong banyak yang ngantri. Iya. Wedhuse yo payu didol. Iya, betul. Itu belum hasil peranakane loh ya. Beda lagi. Kalau hasil peranakan itu kan tabungan. Tabungan. Mungkin yang baru awam ngertine wah ngingudus so anake payu didol padahal di konsep dari segi sisinya itu banyak yang menghasilkan cuan ya. Iya, betul sekali. Jadi kayak mata rantai, enggak putus. Enggak putus, ya. Mata rantai mubeng ngene enggak putus. Enggak putus. Di sini kekurangan pejantan untuk kekurangan pejantan. Lah tadi kok kekurangan piye? Lah cari bibitnya itu ya agak susah-susah gampang loh. Lah tapi duitnya disai kan ya wanteng ngono. Duitnya kan ganteng, Mas. Gila, geng. Pagah nyekel duitnya. Ini usia 3 tahun. 3 tahun. Nah, namanya siapa ini? Iki namanya Kribo, Mas. Kribo? Ya, tak kasih nama Kribo. Ini ulune memang Kribo ngono lho. Bulune ndek depan kan modelnya kan ikal loh, Mas. Ikal ki piye ikal iki basa dineh iki. Nek among rada kriting-kriting ngono lho, Mas. Oh. Ini iki kan ikal Mas ini iki. Oh, alah. Ndak lurus ngono enggak? Heeh. Bulune ngruwiting kan ikal ngono. Ikal. Tak jenenge Kribo. Kribo bahasa ngendi neh ngikal. Dribble. Oh iya dribble lah cara. Ndak lurus. Heeh. Model bulune kan dribble. Dribble. Tapi dengan dribblenya oke membentuk keindahan. Betul sekali. Jadi, tapi lek dribble mek titik ya akhirnya kurang indah. Lek dribble titik ya padang ya malah kaya di Jawa loh, Mas. Lagi dribble rata, geng. Ya, tepus. Tembus Mas iku. Gembel ya metu sampai teko ngisor. Ini menurut Mas Chandra di 3 tahun ini wis pol apa urung ulune ya? Belum Mas. Belum ya? Belum. Lek aku niteni mengamati teko bapak iki mbiyen. Biore wedhus iki bulune umur 5 tahun, Mas. Biore ya? Heeh, 5 tahun. Lagek bior. Bior 5 tahun. Oh. Jadi lucu lek kerandae wedhus iki lucu, Mas. Semakin tua itu kambingnya nyelot ngenomi, Mas. Malah nyelot tuwek, malah nyelot ngenomi. Mergo dirubung ulu ya. Iya. Cilikane kaya welek, engko lek wis usiane baru di atas 3 tahun terbentuk, Mas. Bentuk-bentuk ngono ya. Apa kuwi sing diarani gen iki ngono kuwi ya? Betul. Jadi aneh kambing ini. Noto macak dhewe lah carane ya. Oke. Semakin tua dia semakin perform lah rumah saku, Mas. Dari bentuk kepalamu ndak pernah rumah saku? Enggak, Mas. Dari bentuk kepala itu terutama di dagu tuh. Dagu. Dagune. Sipit mata. Ya. Ih, geng. Wah. Terutama di bulu loh, sehingga ngapusi. Semakin tua ini nanti semakin panjang. Malah saya dadi ya. Ndak nyelot padang, ndak. Tapi itu ada cukup gak genetik apa juga dibantu support perawatan? Genetik ambek perawatannya simpel Mas sebenarnya. Perawatannya kayak mandi wis rutin ibarat kata tuh pasti ya kuwi. Pasti. Penak mong minimal ya 6 hari sekali mandi. 6 hari. Oh, tiap hari dijemur paling enggak 1 jam di 2 jam. Oh, Cuma itu tok perawatan. Tapi kok garing sak meniki 2 jam ya? Kalau memandikan ini minimal 5 jam. 2 jam rejek kumel dilebokne malah ra karu-karuan iki kok. 5 jam iki, Mas. Tapi lek cukup jemur tok no pira? Jemur tok 2 jam cukup. 2 jam cukup ya. Tapi memandikan kan minimal 5 jam. Iya, sak garinge apa meneh lek usum rendeng.
Usum rendeng dadak gawe kae geng senjatane kae. Ya kae. Usum rendeng beda cerita, Mas. Tapi lek ngene iki alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Mungkin yang menjadi arep-arep para petani tapi arep-arepe para peternak. Dalam arti ngene iki lek wong tani susah ra umum. Pujiane mek Allah ya karim njaluk udan. Njaluk udan. Tapi lek panas ngene iki bagi peternak mungkin suatu hal yang membuat pengeringan secara alami. Betul sekali, Mas. Marem ndi, Mas? Di PP garing alami srengenge usum panas ngene iki. Kambi pok sembur ke listrik kae. Marem anu, Mas. Ke PP panas garing alami. Alami ngene iki ya. Dia kan dari pagi kan ibarat kata kena sinar kan dapat vitamin loh, Mas. Vitamin ya. Iya. Terus bulune barang nek beda ra ya. Ada bedanya, Mas. Ada beda ya. Iya, dari segi kesehatannya barang beda kok. Berarti penggunaan alat bantu pengering kuwi bila perlu saja. Iya, atau setiap mandi, baik musim apapun. Sebenarnya setiap mandi tetap di alat bantu, Mas. Cuma kan enggak lama loh, Mas. Mek gur ngilangi ketese lah ya. Iya. Nanti kan waktu dijemur karo bulune disisir gini-gini kan dibiaki kan lama-lama kan ndang garing. Ndang garing, Mas. Cara wong mepe jagung iki diulak-alik. Kebut ngene ya. Kebut-kebutne. Oh, jadi hanya membantu, geng. Iya. Karena engko ning srengenge ngene ya ben aja suwi-suwi kaitane tentang kejune sikil. Betul. Jadi tidak semata-mata terus gaya alat bantu sampai garingnya ya gak berarti. Tetap ketiga ini harus diulak-alik cepet garing. Cepet garing. Pokoknya nek angin ini iki wes, geng. Kribo. Salah satu jargonnya atau maskot di Hendra Chandra. Sebelahnya sini diperkenalkan kok Mary iki, kok bunga-bunga. Iki sing nekokne wakil lho Mas. Iki sampai sik sarunge sik. Kuwi betah sampai angka piro kok? Iki jujur Mas ya. Iki po enek wong ngenyang ndek wingi po 17 Mas. 17 juta. Pas kuwi iki njaluke piro urung dadi apa memang urung ditokne? Lek rencanaku anu Mas, hari raya ngarep. Iya, hari raya depan iki. Loh, iki 17 iki nggih bodo besar wingi to? Apa nggih breeding? Oh, nggih breeding. Terus kemarin aku jual 1 ekor itu kan alhamdulillah lakunya kan fantastis Mas. Heeh, Jerabang. Jerabang. Jadi satu bapak sama ini tapi beda induk. Adike apa kakange? Temunya kakak ini Mas. Oh malah kakange. Usianya kira-kira sekitar 7 tahun aja Mas. Sak bapak beda induk. Ya, usianya 7 tahun. Tapi kambing ini sik ngenomi loh Mas. Seger loh. Iya. Terus dibeli orang. Pahi piro dengi kabare? Alhamdulillah fantastis. Nyampe sana video sama aslinya masih suka aslinya. Marem asline. Ya. Jadi makanya dia tanya ada lagi ndak yang kayak gitu. Terus tanya ini saya kasih tahu nanti jualnya mungkin tahun depan. Tahun depan. Wah, lagi tahun ngarep luwih ngek meneh iki. Ya ngek Mas iki. Lah iya, lek tahun ngarep enake wong ngomong mendekati 4 tahun no? Ya. Mendekati hampir 4 tahun. Hampir 4 tahun. Top perform. Wah. Nonton mesti jan bangga kae. Sing tekok ben akeh tuh ben hitung rego dhewe Mas. Sampai 27 juta belum dilepas karena satu dibuat ngawin juga, Mas Hendra juga masih demen. Betul. Kuwi karena ini yo meh kecilik lho iki. Mari anak-anakne payune yo lumayan lho Mas. Ning kono-kono yo akeh yo sing payu larang. Akeh Mas. Wah, yo sak rohku lho Mas yo anak iki sing payu iki lek metu Jerabang, murah-murahe rego 4 juta lho Mas. Anak iki? Yo, murah-murahe 4.000 lho Mas. Iki paling murah lho Mas yo. Lho geng kemampuane delok kaya ngono. Lah berarti yo penak sing tuku lek jumlah 17. Aku wingi adol anak iki 4 ekor Mas, tak dol borongan wingi 4 ekor oleh duit 20 juta Mas aku. Papat. Iya. 5.000-an penake. Usia berapa itu? Usiane wingi 2-3 bulanan. Wah, kaya ngono ya. Anak iki tenanan Mas. Berarti yo kemampuannya luar biasa. Apik bisa dikatakan dalam arti ora karepe dhewe, tapi hasil breedingnya diminati dan dibeli orang. Itu adalah finish dari cerita. Betul. Cerita dua wae lek cut siji gak nek wong awekne loro hasil peranakane enggak bisa diterima. Ya gonjing. Ya, gonjing. Jadi tapi karo angin lalu saja. Tapi lek ngene iki Mas Hendra Chandra dari awal ini ya ora tau muni apik, ya mek seneng. Nah, tapi terbukti hasil peranakannya wus
Wus. Terus jam terbangnya iki piye kawine? Kawine iki durasine mungkin Maksudnya jam terbangnya wong request iki ngono lho. lah ya, durasine kawine mungkin tak batasi Mas jam terbangnya. Oh iki batasi Satu malahan. minggu paling sekitar 2-3 ekor Mas. Mean. Ya. Karena kambing ini anu Mas, apa ki agak beda tuh gampang berai di kandang kalau terlalu sering ngawin. Ngamuk. Ya, ngamuk. Jadi tak kasih jeda loh Mas. Jam terbangnya kayak jeda 1 minggu 2-3 ekor induk. Ben karo dene awake ya ben toto ya. Ya betul. Nek sing iki pira tarife iki? Iki 500.000. Loh, gila 500.000. Jangan hanya dengar 500-in, tapi coba dengar cerita kami dari beberapa menit sesaat tadi. Ya, hasil peranakannya sing wis keluar minimal di 4 juta. Minimal 4 Ayo, juta. ngono kuwi. Ada, Mas. Yang Pokok sudah keluar laku. Jerapang 4 juta. Tapi orang janjeni sok anaknya mesti payu semono ya? Enggak mesti Mas, enggak janjeni. Ya kuwi. Tapi aku sendiri kalau ngawinkan sama ini Mas ya kok keluar bagus. Aku ambil mau loh Mas. Mah kuwi lho. Saya beli loh Mas. Panggah dituku iki kekurangan barang iki kene iki. Iya Mas. Kurangan barang ketoke tani-tanine ya wis rada pinter ulet iki. Dan Lah iki jantane gajule ndi 5? dalam 5 sing wis padha gajule ndi iki? gajule ada tapi wis dadi duit neh loh. Aduh lah Dadi iki. duit neh loh. Iki sing wis dadi ning tapi inceran ro ya enek ning jaba kono. Inceran ada tapi belum dijual loh Mas. Urung didol ya. Gitu loh Mas. Piye malih pinter-pinter ya wong-wong e. Ya oke sing pinter didol dhewe udah rokok sih ya. Oh, karo rokok gak apa-apa. Weh, Kita yo kirim pakan. malih akeh wong pinter iki. Tas le besar suro sapar mulut. Besar suro sapar mulut. Wis 3 sasi urung leh ganti iki, Geng. Berarti peternaknya Ini oleh ganti cerdas-cerdas. loro Mas aku. Payune. Oleh ganti loro ki lucu, iki cerita. Piye? Oleh ganti loro kan ditanya orang. Heeh. Terus berapa Mas? No? Tak mintain per ekore kalau enggak salah kemarin 7 juta kayaknya. 7 jutaan. Terus akhirnya enggak ada jawaban. Tiba-tiba 3 hari ki ngabari Mas wedhuse piye? Wedhusnya tak dol Mas aku ngono. Lah kok ora didol? Golek payu sakmene ora apa-apa. Lah ndek iki 7 juta saiki punjul. Terus akhirnya mandak dituku dipunjuli kan lucu. Malan. Wila senine wong petong iki demenku pas ngono-ngono wila demenku. Heeh. Demen aku lek ngono kuwi, mari petong. Ngono kuwi. Tapi lek memang mungkin sing diomongne lek nyatah wis dadi dheke ora bakal kijolan iki paling ya nyati ya. Iya, Mas. Berarti mungkin rezekine jenengan dulu ora 7.000 kuwi. Punjul kuwi asline. Aslinya kuwi. Heeh. Dan untuk saat ini Mas yo, untuk saat ini sekarang tuh perkambingan Iya. satu kalau ndak bulu driwil dan posturnya bagus, Ndak tek tedas ya. ndak tedas Mas. Tenanan loh Mas. Kalau dibedil ndak tedas ya, ndak jebal ya. Ndak tedas. Sekarang itu telinga kepala bagus tapi kalau ndak diimbangi bulu driwil dan postur bagus. Melengosian. Boleh Mas. Melengos lho, geng. Sebenarnya kalau ngomongin dari postur dan bulu tuh kan dari dulu sudah untuk Wis rata lah, Anu, semono-mono, heeh. apalagi kambing jumboan. Kan gitu loh. Ora gede ndak driwil wes tedas saiki. Ndak empan ya rene ya. Rampan. Kuwi lho. Biasane ngono. Tapi memang kalau diimbangi apalagi pejantan kalau diimbangi dengan bulu yang tebal, ini nyawang kan ya angklek carane. Marem Mas. Cara rasane bahasa kita kan angklek marem, Rasanya marem. ora tek gampang keju nyang mripat. Ngedus iki ndak rugi loh. Nek ulune driwil ngedus kan ndak rugi. Suwi ya maka oke ya. Iya. Mempunyai daya tarik untuk penyemangat kita guys. Iya. Mungkin di 30 menit kita jeda, kita lanjutkan di tema berikutnya ya. Oke, Iki mengke siap. temane sing iki karo cerita mblang gentahe sudah. Nah iki lho genge teko. Konco Mas. Lah. Rena dilut. Ada suara cedok. Rambutnya nyanti barane. Sehat ya? Nomor HP dulu. 085 Ah, 332 oke. 511 Heeh. 934. Jika Anda sungune wedhusmu mancep, mungker, jengat, jeprang, langsung hubungi ke Mas Cakra. Ki ahline ahli tukang noto sungu tracak sak blang gentahe. Sak suwe. Alamat endi, Mas? Alamat Campur Darat Tulungagung. Campur Darat Tulungagung. Wes kita infone iki mengke di menit-menit terakhir ya Mas Andra. Iya. Cetuk bolone dhewe. Mas Cakra.
luar biasa. Nggih. Tukang dandani sungu nang kandang ini, Mas. Iki ya. Ya. Dadi sungune ning kene ndak sing mancap. Wes, lek bingung-bingung ngendi to jane tukang sungu, ngendi tukang sungu, beliau siap dipanggil kemanapun kandangmu berada. Pokoknya cocok karo lek adoh ya ngen-ngenen dhewe lho, geng iki mare ya duwe bojo. Kabare wis duwe bojo iki. Alhamdulillah. Wis saiki malah ganteng kok. Yen medoki ngono rambut dawa. Saiki lanang tenan saiki. Pendekar syair berdarah nih. Syair berdarah. Luar biasa. Saiki malah ganteng. Ditutup sik ya. Oke, siap. Oke, kita lanjut untuk nggak sengaja ketemu dek kene cedok kabeh. bolone. Yo ora semayanan kabeh. Kita next video berikutnya di para pejantannya yang ada di Chandra Jerabang, kondangnya Tulungagung.